Antisipasi orang-orang bola sumo. Berarti piro? Sak tank piro ya, Mas? Rong tutup. Rong tutup. Semua wul. Lah ya gur sak aku kae. Wong mau jare menang go aku trut-trut ya. Iya lah kuwi skrut kuwi. Iya. Wong isih kulon tok aku. Lontok. Ini nomor bulan ini sak aku wae wis. Iya. Surut wis suwes. Ketoke apa, Mas? Karek bali. Ayo. Ya kemarin kan sering garing ya, Mas. Wis piye orang-orang ya panggah eneng ae. Pangane angger wis gedine aman ya. Aman. Terus sasi ya lagi di Iya. apa ki? Lek sulam disulami sasi. Ini iki mesti. Tapi kulon neneng banyune nek kae panggah aman kira. Iya. Galengane kok ya, metu ya. Syukur banyu neneng aman. Ayo lur. Antisipasi orang-orang lur. Ini juragan kayu. Keri lho ya. Mbah diarani keri apa piye iki mbah iki lho. Wah bareng arek iki. Kalau wis kulone matun sing sebelah kono ya kas kuning arep panen. Ya. Tiga dua gitu, nek gak salah 3-2 gitu, hari ini. Nah guys kuning ya lor, gas kuning, iki agak tandur. Obatnya sumo lur, isi 18 semprot nih. Tandure sumur mang dino. Kayak lor, lornya gas kuning lor, gas bangjo sana, oke, ya kayak tandur, campur.